dateng para putra siswa, putra miwa putri ngaturaken rahayu. Ing dinten iki kula saha para putra siswa badhe nglampahi kurbanan megengan. Nggih punika ingkang disebut megengan badhe nglampahi poso saklebetipun pusa utawi besar. Ingkang disebut kurbanan menika mboten kok kurban namine kewan utawa kurban napa kemawon, tapi awak dhewe kurban sing disebut kelakuan-kelakuan kula panjenengan sing kados kewan iku dikurbankan, bukan mengorbankan kewan. Nggih. Sing disebut Brahma hawa nafsune awake dhewe kula panjenengan. Dados saklebetipun poso awak dhewe niku kula panjenengan kudu saged mengendalikan sing disebut hawa nafsu. Sing disebut malih sing kelakuan-kelakuan kaya kewan niku harus diperangi. Dadi disebut kurban niku mboten kok kurban kewan termasuk wedhus utawa ayam utawa sapi dan sebagainya. Niku saged jenengan tingali kiambak sing kurban-kurban niku kewan ingkang badhe dikurbanaken sedaya pasti menangis. Kenapa kok dikurbanaken? Karena ndugi budi pekerti awake dhewe di waktu kehidupan dulu. Lebete ten kewan. Akhirnya dadose dadi kurban kaya ngoten niku. Nggih monggo sami-sami di wulan suci puasa di waktu puasa niki monggo dikurbanaken awak dhewe, monggo dikendalikan hawa nafsune awak dhewe sedaya. Nggih. Mumpun sampai ngumbar hawa nafsu angkara murka, mumpun sampai sing disebut rasan-rasan utawi ngilokaken sapadaning urip termasuk ana wong cacat, ana wong napa sampeyan ngilokaken, ana wong ngemis dilokaken mumpun sampai. Niki termasuk pengendalikan hawa nafsu. Nggih. Nafsu ingkang angkara murka. Nggih, mboten lami-lami kula singkat mawon amargi niki wekdalipun sampun